おSasongko aku menyar Nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Akaryo kagiat sotaning manaipun ingkang rayipun jati murti dini jengantiko Kakang Narado tumunten mlebet wonten ing Bali Martiyo Kundo Manik Kakang Resi boyo wonten mari damel menopo kencang laru doyong pak pong buk bolong kali codeng gawe lho nuwun lho di Estri pun malah gumun rauh semana pun ngerokok siti banget dal-dal dini paduka di pramesti batara guru mboten ngerausakan goreng yang tumanduk wonten yang kayu wangan Suralaya liripun kados pun di dini paduka paring dawa mekaten ainge mesti paduka sampun karaos kayu wangan sakmangke wonten goro-goro menopo tuh ingin kados dasaripun dini kakang Narada mekaten menopo wonten satu giling pandito topo kayu wain menopo wonten satu giling satrio ingkang malik tinggal ingkang dadosaken goro garaning kayu wangan kakang resi ambot mugian dados ingkang wuningan bilis asan geger kata sangganing poro jawoto dari yang samyo ngungsi golek papan pandelian nungsang puyang gudel bingung lampai pun poro jawoto dipun sababaken saking menopo setunggal ingin datosaken goro garaning kayiwangan boten sane kejawi namo laipun inggih menika Gajah Sena
ingkang sak mangke pados kaswargan. Nyuwun dhateng sanggyaning para Jawata. Mugi mangke Gajah Sinopi naringan kaswargan ingkang angka sepisan dene ingkang kalih. Mboten sanes kejawi namung wujudipun kos atmajanipun inggih menika wayah paduka ing Astina Prabu Pandhu Dewayana ingkang sampun wonten gangsal welas warsa. Dereng pundhat anggenipun nglampahi lampahan wujud bungkus wonten telenging wana Tik Brasara. Kalau nuwun sewu Lodi, menawi babakan bungkus menika tumrap kula sampun dados kodrate para Jawata, apan mekaten lampahanipun atmajanipun Pandhu. Namung ingkang ndadosaken gara-gara ingkang sakalangkung inggil mboten sanes kejawi namung pamotaipun Gajah Sena menika kala wau. Liripun kados pundi kakang dene paduka paring dawuh mekaten inggih amargi kaswargan menika papan panggenanipun para titah, papan panggenanipun para titah ing ubata ingkang wujud jalma menungsa mboten lamak lan mboten pantes ing atasipun wujud satu kewan teka anggayo kaswargan. Ah menika ingkang datesaken gara-gara wonten ing kayu mekaten kakang, lajeng saenipun sak mangke kados pundi kula nuwun sewu ingkang dados dewaning para dewa mangreh para Jawata menika paduka Adi Prasti Batara Guru ingkang menang murba masisa dhateng sagung para titah ingkang kumelip ingkang rumangkang kedunungan kulit daging. Mila paduka Adi Prasti Guru kedah saged madhangaken kawontenan ing kayawangan menika saking pokal gawenipun Gajah Sena ingkang sakmangke sampun teng wonten repat kepanasan di ung pilah ing mastunama sidam sekaring bawono Kakang Narada menawi kapitang katraju sarta gelar miwagipun gulung kekalihipun goro-goro menika mur misah tegesipun kados pundi krana pangamuk sina menika wonten sambung rapetipun kaliyan bungkus atmajanipun Pandhu Dewayana ing mapan wonten ing Tik Brasara sambut pinesti Gajah Sena menika badhe pikantuk kanugrahan nanging sanes wujuding kaswargan ing mapan wonten ing kayuwangan nanging Gajah Sena kedah tumimbal lair malih tegesipun ngemongi dhateng jagatipun bungkus ing mapan wonten ing wana Tik Brasara. Mila Kakang Narada latur wonten ing repat kepanasan dawuhana Gajah Sena supados sagedha ambedah wujuding bungkus ing mapan wonten ing wana Tik Brasara dene ingkang salajengipun Bathara Kadawana supados paring sandangan dhateng jejabang ing mapan wonten telenging bungkus ingkang sampun gangsal welas warsa mboten pundhat saking lampani kanthi cara mekaten sak mangke badhe padhang lelampanipun bungkus angka kalih Gajah Sena tumunten badhe pikantuk kanugrahan Kakang Resi Narada sidhem jroning pasewakan wati lan bosapo ong kaprapan tinalendra tama mangu-mangu mangon ngilir wu Ipto berputi mandono rara ing om om prasto moda paduka di pramesti Bathara Guru kelilan ana ingkang neraka isi dipang madal paselan dawuhaken menapa timbalan paduka Adi Prasti kasinggihan mekaten Kakang Narada ing mekaten sikanika putra sageta ambabar jagat padhang tumrapi Sena kelawan bungkus sing mapan wonten ing wana Tik Brasara. Kelana kula nyuwun pamit Kakang Narada mugi-mugi lebda ing karya sak tindak ndika Kakang Narada kadhawuhna dhateng Atmaja Ulun Bathara Bayu inggih ngestaken Narada bapak ku piye? Coba tetpun tak tindak ulun. Wah, Bathara Guru aku njaluk pamit bar titing ati iki.
kacang tenan. Baru daya nang bolong kali cedhe sapa sing gawe. Bayu. Rodo bapak bumi. Panjenengan ulun ngambali pengendikane Wang. Oh. Kita ndisi asrana jejabang supaya mengko sakwise mudhar saka ing jroning bungkus. Wis ngeras paringan kita. Wah. Ana tik brasara ngandiya sandang. Dawuh. Dene panjeral merpeki kelawan Gajasena meper pangamu ing si Gajasena aja kladuk wani merawasa marang Kayiwangan Suralaya. Gustu Bodho Dawih Narada bapakku. Aku jaluk pamit budal marang ora sur titing ati-ati duga sewangan laku muga-muga lebda ing karya dadi bombong penggali Kayiwangan Kulon Jati Murti. Kapan Kakang Mas gone nandhang kahanan keng kaya mengkene Siwa pendak dina Permadi kudu sumusul Kakang Mas ana ing alas tik brasara wujuding bungkus ingkang tansah gumlundhung ngalor ngidul kuwatir rasaning atiku Siwa yen to nganti ana satu kewan galak ingkang merawasa kelawan kahananing bungkus iki. Siwa Semar. Lha dhewe nggih mboten ngertos. Lha niku gumun ing atase wujud bungkus wis 15 taun kok. Kok bedah wujuding bungkus. Monggo. Apa saya gedhe. Ingkang sekawit amung gereng-gereng ngeses angin Prabowo Lesus sakniki wis iso nglundhung ngalor ngidul pendak tatap watu kebentus sela ageng niku ya ora babak ora tatu bungkus niki pripun kahananing keng kaya isa ya terus Adiling sing maha kuwasa kaya ngene iki. Arpa bungkus. Gajih. Kasuwek iki ya ngene iki. Adiling sing kuwasa kekuwataning sing maha nasa. Bayine iki ora mati ning jero. Monggo ning alas. Pendak-pendak awake dhewe teko nilai bungkus mesti wis cedhaki macan. Tan cedhaki singa, macan digusah, singa digusah, srenggala digusah ditiliki bungkuse ya ora tatu, bungkuse ya ora suwek. Kena diceplok digoreng piye ya, Dr? Ono bungkus kok diceplok digoreng. Ya wujude ngono kuwi. Neng gumlundung ngeses-ngeses. Napa beto pusaka jemparing menapa curiga supados dipun sadados sarana beset bungkus niki mbok menawa iso bedah sebapak kon golek welat empring kae sing landhep nyatane ya ora cerdas. Jarane bapak kon golek gabah dibeset nganggo gabah ya ora terdas.
aneh kok arep pirang tahun meneh awak dhewe sobo ngalas. Wah ciloko iki nek ora ana sing iso bedah iki engko terus gawe wiranging sinuwun Prabu Pandhu Dewana peputra bungkus 15 taun ora bedah golekke jugangan terus ben nyemplung jugangan guru ki wis karuhane rasa dadak ngopeni bungkus ya Tru. Buat lagi. Buat lagi ora. Omong-omong gampang kok. Ora angel lho. Ora kaya nglebokke ati. Ramas ambangane ngene iki. Kowe karo aku ya nek kowe ora gelem dherekke aku kowe bali ora apa-apa. Aku ora mbok dherekke ora apa-apa. Aku wegah yen duwe abdi sing gresula Bagong. Kapok kowe. Ana minggat kana. Mulih kana rasa dherekke Ndara. Wong kuwi kewajiban kok seneng. Ya kapiran. Bagong. Nun, ane gresula ora. Di apa jenenge iki dilakoni kanthi ikhlas. Sapa ngerti sok bungkus iki dumadakan terus iso bedah awak dhewe duwe juragan. Wong ki bayi iki nek siji kalung usus. Sus loro wujud bu. Pengpengan di menungso sing top. Kaya aku mbiyen ya, Pak. Aku mbiyen kalung apa, Pak? Kowe mbiyen kalung usus ning usus cedak silit. Mula mambu. Mula bentuke kaya telek ya. Mboyo sing apik kok ora. Aku sing kalung usus ya, Pak. Ora ana sing kalung usus. Kowe ya ora kalung usus garing-garing ki julung caplok. Tegese laire surup. Petruk ki julung tungkul laire esok barengi srengenge njedul. Modal. Berarti sing kalung usus ming aku. Kali ki julung caplok, julung tungkul, aku apa, Pak? Kowe mbiyen metu ki katutan katok. Dadi rung sempat ucul-ucul kebacut metu. Kowe mula kalung krokodil. Mulai modal lah. Kalung kain aku. Mula kowe nang ndi-ndi adusa mambu. Kali ya ben Kakang Sinto Dino iki Kakang Mas ora keduga entuk padhang saka panguwasan ning Gusti Permadinet ya gugat marang kayiwangan. Aku ora nrimakake kaya ngene pasiksan ingkang sinandhang dening kadangku Werda Kakang Semar. Putrane Nalendra Ngastina Prabu Pandhu Dewayana ingkang kasitrakake ana ing telenging Wanatik Brasara. Dadi jalaran nggon kowe entuk kaswarga jati. Cah Bagus. Yen pancen kowe isih urip sing gedhe pangapuramu yen to kowe nandhang cilik loro. Gedhe tekaning pati mergo ketujah gadinge Soro kelawan kowe Girinata dadi jalaran nggon kentuk kaswargan. Tumungkul kula ngakoso ibumu Pertiwi ing kene marganing patimu lan dadi jalaran
aku entuk aswargan jati. Eh bocah yang kemapan on- anake Pandhu. Aja kaget aku ingkang manunggal sajiwa ana ing jroning bungkus. Ngger Cah Bagus. Anakku pun bapa ingkang bakal paring sandangan sadurunge kowe metu saka jroning bungkus merga kaprawasa dening Gajah Sena. Sakit tinujah mawi gading bungkus tansah nyaketi unggianing Gajah Sena saya gempung sang Gajah Sena nyumurupi polaing bungkus nalika semanten sigro tinujah mawi gading wujuding bungkus tanggap jejabang yang wonten salebeting bungkus eling-eling wis ngancik limolas warso gading kali cinandak dining jejak banget majaning Prabu Pandhu datan saged obah risang Gajah Sena wau. Ya wong 15 taun mapan ning telenging bungkus. Monggo ora roting Sang Hyang Pratangga Pati mula bareng jedul saka jroning bungkus. Piyo, piyo adeh. Kuning gemrining kaya kencana sinangling panglitane monggo gagah gedhe dhuwur. Wis nganggo sandangan. Cangkep apa sing diparingake dening Hyang Pikulun Bathara Bayu Kampo Poleng Bang Bintulu. Klat bau Bali bar manggis. Lan sak piturute Bayu. Yo. Kabeh wis ndak paringake marang jejabang kemapan nontelenging bungkus.
bocah iki kok gedumal gedumel lambene iki arep omong ning arep omong apa wong nyatane ya durung bisa omong. Wah. Gedhe kono karo kowe suara. Iso gedhe banget. Aku sapa? Nah, ngandel ora. Kita kuwi durung duwe jeneng ya, Nger. Kita kuwi jejaka ing mapan telenging bungkus 15 taun. Kowe durung ngerti aku sapa lan kae uga durung ngerti aku sapa. Aku kuwi asale saka ngendi? Asale saka bapak kita lan ibu kita. Bapakku sapa? Bapakmu kuwi Nalendra ing Ngastina, ya kuwi Prabu Pandu Dewayana. Ibuku sapa? Ibumu putri saka Mandura. Dewi Kunti Talibrata. Ratu. Sabab kita lahir wujud bungkus, ngerti ya? Kita ini 15 tahun ana ing alas Tebrasara kene. Disetrakake dening wong atua kita mergo wong atua kita rumangsa isin duwe anak kok wujud bungkus. Tumule disimpen ana ing wana Tebrasara, suwene 15 tahun. Dene kita ki atmajaning anu Sanghyang utawa Prabu Pandu Dewayana ing kengangka loro ingkang barep ya kuwi kadang kita Puntadewa kita wujud bungkus. Saktemene kita wis disusul dening adhi kita ning gandeng kita wujud bungkus. Mula tetep kita ingkang kinemu tuwa dene adhi kita ingkang kinemu nom. Yo sak. Sakrake Bapa Pandu, ibuku Dewi Kunti. Iya, iya. Sabanjure sapa ingkang bisa bedah bungkus? Sing bisa bedah bungkus ya kuwi Gajah Sena. Kuwi turun Gajah Hirawana. Gajah Hirawana kuwi gajah kayiwangan titiane Sanghyang Bathara Indra kelangenan. Sanghyang Surapati. Yo. Duwe turun jenenge Gajah Sena. Gajah Sena kuwi pengen entuk kasuwargan. Mula tumuli Gajah Sena didhawuhi bedah wujuding bungkus. Gajah Sena iso bedah wujuding bungkus, kita iso mbabar weruh kelawan patok sajuga entuk kasuwargan. Wah, iya. Heeh. Lah gandeng kita durung duwe jeneng. Mula wektu dina iki ulun ingkang bakal paring jeneng kelawan jeneng kita. Kowe ingkang bakal paring jeneng kelawan aku. Iya, kadang kita si Permadi ya adi kita ingkang tansah nunggu kelawan jeneng kita ning wana Tebrasara tekan kene dhisik mengko supaya iso paring tetenger kelawan jeneng kita iki panjenengan ulun. Pukulun menika wonten menapa pukulun? Iki mau sing dadi gajah mesti ngono. Bedara sapa to? Nerada, nerada. Cilik dadi gajah. Ngandel ora. Ulun ngerti Semar teko iki ulun wis matrat, tap nek Semar Kakang Semar wae ora apa-apa. Ha iki lho sing wedhus kari dhewe iki. Karo dewa ora tau duwe tata krama gajah-gajah dengkul kita kuwi. Ulun iki ora dadi gajah. Sama sing merawasa bungkus mau. Hmm? Ngerti sih dikareti kok dirudar-rudar. Iki ngene ya Bagong, lungguh sik. Weh. Sai. Bagong, lungguh dhisik. Pukulun menika sih. Sinten? Kita tansah nangis ning tengelenging alas, pendak-pendak kita nunggu kawan bungkus. Kita tansah netesake waspa. Kang mangkono dadi penggalian ing Iwang Pikulun jagat giri pratingkah ya Iwang Pikulun Manikmaya. Tumuli Iwang Pikulun Bathara Guru budidaya supaya bungkus iki iso bedah tegese kadang kita werda iso metu saka jroning bungkus. Sawangen, ya iki bungkus, iki kakangmu. Kakangmu sing mapan ing telenging bungkus Permadi.
mboten nginten babar pisan dilejeng ngandika sampun waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Wah, iki sapa? Iki adi kita. Kadang kita taruna permadi ngentak kandhake mau. Adiku. Iya. Wah, adiku iya. Adiku. Aku iso metu saka jroning bungkus. Kakang Mas, lajeng panjenengan menika nuwun sewu kaparingan pusaka asma sinten? Wah, aku durung duwe jeneng. John Toyang wae. Kurang ajar kita iki dewa kok mbales. Satrio gagah kaya ngono kok pameng tukang dodol janganan. Bagong iki wong. Putra ratu kok John Toyang. Ora wangun babar blas ora. Wah, aku paringi jeneng sapa? Jagat Dadya Paseksen. Bayu, ana apa? Kita nyekseni Permadi Kakang Semar kula tulis pados nekseni dhateng aturipun ingkang rayipun Narada. Iya, arta paringi tenger sapa? Krana sampun nampah tapa Brata. Mangka nyesagen dadal wujuding bubungkus menika Gajah Sena mila kekalipun menika kala tunggalaken dados tunggal. Inggih menika kekasih Raden Brata Sena. Sena Kakang Mas Bruto Sena mboten nginten babar pisan bilih kula sak menika sampun pundhat anggenipun nandhang raos ing mboten kanten-kantenan sabab nenggo wujudipun bungkus. Yo Permadi, wah kowe cah bagus bagus kok ditutke wong elek-elek. Iki sapa? Menika abdi kula Kakang Mas. Sapa wae ingkang sepuh piyambak menika Kakang Semar Budronoyo. Kowe ngapa ireng ndak ora kecathet rombongane? Iki sapa sing kaya tikus? Kula Nala Gareng, Kang Abdi Ndara, Ndara Bratasena. Nala Gareng. Nggih. Wah, eneng meneh apa ora? Tasih wonten. Ingkang inggil wonten wingking menika kula den. Wah, sapa iki lucu. Bratasena kok gumujeng ngono. Irunge dawane ora jamak. Reng, apa? Iki jelas calon aku sing disayang. Mergondoro merisani aku we gumujeng kok. Menika naminipun Petro. Sing matane kaya nduk ceplokan kae sapa? Menika abdi kula ugi Bagong. Wah. Kae bakale wani karo aku. Kok ngertos matane mendelik tanpa kedhep. Sajae ora trimo nek aku dadi dulurmu tuwa. Gong, kedhep opo, Gong? Kowe dikira nantang Ndara Bratasena lho. Kowe kedhep. Hah? Mataku ora iso kedhep. Lah piye? Nek arep tak nehi asido malah kleru ateko. Iki kelet e matane, Ndara. Aku senengane dadak dandan bareng depo. Mataku ora iso kedhep. Reng kok. Aneh. Nek kedhep perkoso. Mboten, Ndara. Kula sayang kali sampean. Wah, mendelik terus. Diculek mawon. Jenengmu sapa? Kula Bagong. Bagong John. Bagong John. Sampai-sampai. Bagong John iki. Wah, lha ya men men anu milenial ya, Tru. Ayo. Nek ora nganggo jeneng modern iki kita kaya wis ora jalan. Ayo. Bagong John. Yo, Bagong John. Wah, Bagong John. Nggih, undang-undangane. Oon.
dijupuk saka ngendi? Jene dilangi dadi on. Eh, sanggere ketekan Panakawan ngene iki tokoh-tokoh ora iso omongan. Ming do dinggo gojek sapenake dhewe. Eh, Bratasena. Mrodo kakekku piye? Kita wis iso pundhakan saka nggon kita. Laku prihatin. Suwene 15 taun. Yo. Mula ngono ya, Ger. Kita gage kundura marang negara Ngastina. Dimen dilarwake karo adimu si Permadi. Kaya ngapa bombong penggali ing wong atuwamu Prabu Pandhu Dewiana kelawan Dewi Kunti Talibrata. Lah mau nyumurupi ya kuwi atmajane ingkang wujud bungkus 15 taun ning wana Tebrasara wis kelakon pundhak dina samengko. Yo ngestoke dawuh Narada kakekku. Ulun kondur makayangan barengan kan Bathara Bayu. Sembah ku atur marang Narada kakekku. Wah, Bratasena aku bali marang swarga Maruta. Sembah ku atur marang Bayu bapakku. Lan tansah netepohno jiwaning kasatriya Yongkir. Pun bapa tansah mayungi laku jontro kita. Wah, yo Bathara Bayu. Kula Ndara. Eh, kula wis weruh kahanan sampean. Eh, mboten benten kalian panggraitane ati kula bungkus 15 taun. Lah kok elok timen bareng jedul wujuding jejoko. Eh, sampun godhek wok simbar jojok. Monggo blingah-blingah pasuryanipun kados mekaten. Eh, jumbo kalian atmajanipun Prabu Pandhu, mongko ibunipun Dewi Kunti. Ah, bagus, bagus. Kakang Mas. Kula kepingin dipun gendong dening Kakang Mas Bratasena. Miturut saking panggerbaning manah kula. Wujudipun jejoko ingkang ageng inggil kados mekaten Kakang Mas. Kula dipun ban, kula dipun gendong. Wah. Permadi, aku ngatur keke panuwun dene kowe tansah nunggu kahananku ana ing jroning alas. Mula ora usah kuwatir. Balimu marang negara Ngastina tuduhno dalane aku kang bakal nggendhong karo kowe. Nuning nggih ngestaken dawuh. Bombong raos sing manah kula, pangraos kula kados dipun lela-lela. Tuwe nampi sih tresnanipun kadang redho tumraping kadang taruna Kakang Mas. Nyuwun dipun gendong Bapak. Wangsul wonten ing negari Ngastina kula nyuwun dipun gendong Bapak. Ora ana akrape babar blas. Kaya gendong aku kekuatane sepira ta wong awake cilik kaya ngene malah nendang.
Sapa? Manut. Masa aku gendong kowe? Kan aku ora kuat. Ya wis kene, kene mendelep kene. Kok diplotrokke ta, Dok? Salahe kok nresep-nresep. Oke, gendong apa piye? Gendong truk kesel aku. Ya ya. Sowan sinuwun Prabu Pandhu Dewayana karo Dewi Kunti. Tali Brata. Heeh. Mesthi para putrane sing kaya ngono mau, wah, bombonge tanpa pepindhan. Wah, saya nganakke pesta Ndrawina, makan gratis, minum gratis. Ha ya. Bratasena ya, saiki sowan ning negara Ngastina. Ya. Langsung gara-gara apa? Aja, aja. Mengko, mengko. Engko bahanku ilang lho, terus semen nang. Nemu nggon wae, nemu nggon. Wah, wis. Aku arep ngetokke wis suwe nang tengah ngalas, kowe karo aku nunggu ndoro, Bro. Desa sing saka pelawak. Desa sing saka pelawak iki Sardono Kasino Indo. Mbuh, ra caturan ora. Tunggu, Truk. Ring sambi kolo, aku ngaturake basaku katuro. Tak tompo gagawi gedening atiku ora liwat pangestu ning wong tuwa tampan ono. Tak gegem dadiake jimat. Hormati, putuku nggir cah bagus padha rerejo sak praptaniro. Tansah pinanging kawidadan ning sambi kolo Kanjeng Eyang. Kulo ngaturaken sembah pangabekti kulo kunjuk. Tak tompo gagawi gedening atiku ora liwat pangestu ning pun Eyang tampan ono. Kula pun diringgo jimat paripin dayan ono ing kasantosan. Kakang Semar Podoraharjo. Wilujeng. Sinuwun. Nering sambi kula. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Sinuwun. Yo. Kakang Semar ndak tompo. Ora liwat prayogakno nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning sun. Sampun boten kirang prayogi. Hanggen kula ngabihan kula ngersa maduka Gusti kula ingkang sinuwun ing Wirata. Bratasena. Majawati kakekku apa? Permadi, kula wonten timbalane ngadhawuh. Apa to sababe? Dina samengko panjenengan ingsun utusan kelawan Patih Wirata, Patih Nirbita supaya angulari menyang endi papaning para Pandhawa. Sabab pawarta ingkang sumambung
nganti tekan talinganing pun yanging Wirata sak bubare. Ya kuwi nalika Putu Kusi Kunthi bakal nampa kanugrahan Negara Ngastina. Banjur kalremake ana ing kutha Pramanakati ana ing Bali Sisigala-gala. Nalika semana kabaring kang sumebar waruta saindenging jagat lamun Pandhawa sirna jroning kutha Pramanakati ana ing Bali Gala-gala. Bebasan pepes bayu kang tapis kaya wis ora ana pangarep-arep. Tumuli aku utusan kelawan mati nirbito angulari menyangan di dunungi poro Pandhawa dini bejane siro putu-putu kalising sambi kolo lanopo to sababe dini siro ingsun timbali oneng Negara Wirata ger jumbo kelawan putuku Pandhawa kuyapan dadi putraning Prabu Pandhu sing jeneng singo singaning Nalindra kuwi ora ana lho kejaba mung Prabu Pandhu Diwayana ingkang wis mapan ana ing kaswargan jati ya wewatakane ya anggone minangka dadha pengayomaning para kawula sak Negara Ngastina bebasan jagat iki tanpa tanding mula wewatakane bapakmu mau muga tumurun marang putu-putuku Pandhawa kabeh sira ngerti. Lamun dina samengko Negara Ngastina wis ana calon Nalindra ing bakal gumanti ke Prabu Ning si Destarata ya sabab saka praduling Patih Suman ing ngandhakake yen para Pandhawa wis tekaning pati wekasan Destarata misuda kelawan atmajaning pambayun ya kuwi si Kurupati minangka dadi Prabu Anom ingkang besuke bakal nglintir ke Prabu Ning si Destarata. Mula tak jaluk para Pandhawa aja nganti padha mesgul atine. Aku ora kepengin nyumurupi marang turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga padha regejekan mung rebut kamukten Negara Ngastina. Mula sing jeneng wong tuwa kaya wong atuamu ing Wirata duwe pengangkah kepiye carane supaya putu-putuku aja padha regejekan mergo mung rebut Negara Ngastina. Sira ingsun timbali sayekti bakal sun paringi kanugrahan. Sun paringi bebungah. Ora usah dadak ngucik ke Prabune Ngastina. Nanging tumrap wong tuwa kaya eyangmu ing Wirata iki marem-mareme kuwi yen to mukti ngawi Banyakrawati Mbah Udendha nanging sarana bebodra dhewe. Aja kowe ngarep-arep marang tinggalaning wong tuwa. Yo. Mula ngerti ya Bratasena. Wewengkon Wirata kene eneng bumi ingkang isih wujud alas gung liwang liwung mongko gawat keliwat wingit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu bumi mau bakal ingsun paringake kelawan putu-putuku Pandhawa kinarya liru kinarya ijoling Negara Ngastina wana marta kuwi mau babatana sawise sira babati nggonen mukti kelawan kadang-kadangmu kabeh. Aja nganti sira ngucik marang keprabone Ngastina ingkang tanwurunga mung bakal dadi ajanging pasulayan kaya ngapa bombonge wong tuwa yen to muruh kananing putu-putuku padha tentrem ayem urip matsinamadan Pandhawa mukti kurawane ya mukti kanthi cara mengkono jagat iki ora bakal kobar marang angkara murka Bratasena. Bermora remak angos wong yo ngambrengeng karati karunaning kaswase ong longlong lalu mangulati surya mangrangsang waya ong pancen yati hatiku mung bakal nanjike karo Destarata bapakku babakan Negara Ngastina ora niat njaluk nanging mung kepengin ngelingake yen to mbiyen tau tate nampa welinge Pandhu bapakku wewadene kaya mengkono ngendikane Matswapati kakekku mula niatku karo Permadi tak wurungake yen to pancen Matswapati kakekku ora kepengin dumadining panca bakah antaraning Pandhawa lan Kurawa. Matswapati kakekku ngiklasake wewengkon Wirata kang sinebut Wanamarta.
dadi kukupaning Pandhawa Bratasena ora bakal wegah mung nampa wekang dadi dawuhe Matswapati kakekku ing Wirata. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kosek aja kesusu. Kowe tak jarwani ya Bratasena. Nadyan wis watara suwe nggonku dadi ratu ning negara Wirata wis puluhan taun. Nanging Blakasuta blakutang terus terang. Piranganing kutha gara karang pradesan munggah ning Parden wis nate ingsun tekani. Nanging mung siji ingkang durung nate ingsun prapta ana ing papan kono ya kuwi sinebut Wana Marta. Ya wana ing kemerentani alas ing gawat kliwat wingit kepati. Sabab ujaring porake padha ngandhake aja komong jamak limraing menungsa lumrah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani mudhun ana ing Wana Marta. Mula yen to sira wis nampa paring eyangmu ing Wirata. Bratasena alas kuwi babatana resikana. Mengko yen wis kelakon sira babati sira bebodra wujud negara kinarya mukti putu-putuku para Pandhawa. Yen pancen kaya ngono prastawa dawuh timbalane Matswapati kakekku. Aku nyuwun pamit dina iki uga aku bakal babat Wana Marta. Sira nyuwun apa Bratasena? Apa sira nyuwun wadyabala? Ora, aku ora butuh wadyabala. Kancaku ya mung Permadi. Mergo sing bakal mukti ngawi bawana ing Wana Marta aku sak sedulur. Yen to aku ngajak wadyabala Wirata tan wurunga mengko yen wis paripurna nggone babat. Padha klesak-klesik padha ngrasani karo Bratasena. Pandhawa iso mukti nang Wana Marta mergo saka pambiyantu ning wadyabala Wirata aku wegah. Iso ya saka aku ora ya saka Bratasena. Apa kowe njaluk sangu raja Brana Mas Picis? Gunane dienggo apa? Aku arep bakal mangkat babat ora ropian-ropian ora seneng-seneng. Mula ora ana gunane ngagendhak aku sangu raja Brana wujuding Brana Picis paringe Matswapati kakekku. Malah wiwit aku babat ing kono aku bakal nglakoni prihatin yen perlu ora mangan ora turu. Durung rampung nggonku nglakoni prihatin, durung rampung nggonku babat Wana Marta. Wilah dalah jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngkara. Wah, pengawak waja. Saiki kowe tak tanting kowe nyuwun apa? Yen Raja Brana ora nyuwun, wadyabala ora ngeparengake. Sira putuku Bratasena njaluk apa? Dak njaluk Matswapati kakekku. Wiwit dina iki aja nganti kowe nglakoni dahar sarta sare. Cegah dahar kelawan nindra supaya nyembuh kekuatan lahir batinku nggonku babat Wana Marta. Aja pati-pati kowe nglakoni dahar sarta sare yen durung krungu kabar Pandhawa nglakon babat Wana Marta. Wilah dalah. Bratasena Matswapati kakekku piye? Pujo Sesanti Niskala. Pandungaku muga-muga lancar laku jantramu nggone babat Wana Marta. Ora nemu alangan sepiji apa Kakang Semaraku titip Perkudara Bratasena lan sak kadang-kadiane nggone babat Wana Marta. Anggah, kula nyuwun pamit sinuwun. Kanjeng Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati nggih.
orang nganti antara suwe sira Dimas wis metu saka kedaton negara ing Wirata paran pawartane yayi barep kakangku dawe Mat Suropati cetok dak tompo gone barep kakangku karo aku lan Permadi mudun saka Sabtuwarga pengajab genahke perkara negara Ngastina nanging kowe tak kabari yen to Destara to bapakku wis misuda lawan Kurupati jumeneng Prabu Anom tegese Kurupati ngembakal gumanti ke prabuning Destara to bapakku nanging wanter timbalane Mas Suwapati kakekku Pandhawa Jomesgolatine aja kagul kogelan rasane mergo pengajaping Mas Suwapati kakekku aja nganti dadi dardah antaraning Pandhawa lan Kurawa mula tumuli Mas Suwapati kakekku paring dawuh karo aku Pandhawa bakal entuk liru bumi ya kuwi ingkang winastan Wanamarta wujud alas gung liwang liwung dadi disarana ijole negara Ngastina mula bareng kakangku bareng tak pitung bebasan rebut balung tanpa isi yen to awake dhewe nganti tekan negara Ngastina luwe-luwe aku ngamuk ana ing negara Ngastina bakal asor pocapane dadi rasanane ning para kawula dene turasing begawan wiyasa teka rebut negara Ngastina beri marang asmane ingkang nurunake mula aku disiki purbawasesaning barep kakangku nampa apa sing dadi ngendikaning Mat Suwapati kakekku Wanamarta tak tampa bakal tak babati yen to barep kakangku tida-tida penggalihe babakan gunku bakal babat Wanamarta ora rebut kamukten ora apa jeneng jejembar rasa padha melu-melu Permadi rasane nyambut gawe kowe rasa tumandang karya Wanamarta tak babatane aja nganti cedhak-cedhak karo nggonku tumandang mengko mundhak keneng apa-apa lakon iki tak lakonane dhewe Pandhawa mukti ya saka Bratasena ora ya saka aku yen aku iso muktekke dulur-dulurku kabeh tegese apa sing dadi kesaguhaning Bratasena ora mung kandhek ana ing pangucap naika babar dadi pakarti nanging yen to aku gagal nggone bakal babat Wanamarta wah aku nampa pidanane barep kakangku kadhangipun kakang yayi semono gedhe ning rasa sih tresnamu kelawan kadang-kadangmu ngelingipun kakang kuwi ringkih ing samubarange pun kakang ora nate nyambut gawe kasar kaya Siadi lan ora duwe kekuatan ingkang kaya sira Yayi Bratasena mula babakan perkara iki pun kakang mung bisa nyembuh donga pangestu ning pun kakang tumrap Siadi barep kakangku sing dadi jole wong tuaku sing dadi jole bapakku donga pangestumu nyembuh marang kekuataning Bratasena ning aku jaluk karo kowe iya Dimas piye kaya aja ado-ado karo laku ning Bratasena mergo yen ana apa-apa ana sing ngukup kuwandaning Bratasena ning tengahe ngalas Wanamarta Dimas pun kakang ora bakal ado kelawan Siadi nadyan kula mboten badhe tebi-tebi kan kakang Mas wah aku dititip nek kula sediwa ya pinten tangsen aja nganti keblasuk jroning Wanamarta mundak mengko nandang kacintrakan wis lakonane hak babatane Wanamarta Dimas sing ati-ati ya Yayi kadange Thank you.
Bulan amit pasang kaliman labi tinebina ing loduni dumawa ing tawang tuwang bulun. Paduka miji dhateng abdi punanggara parna inggih Jim Citrasena. Ngantos gurawalan anggen kula bidal saking pertapan sumur gumuling. Anggara parna wonten timbalan. Aja kaget kita ulun piji mangarsama. Ana ing Sulindra Bawana, iya. Magepokan kelawan kahanan Wanamarta. Wanamarta inggih negari Kendra Prasta. Kepara nyata ingkang kita aturake kelawan panjenengan ulun. Yekti kita kelingan. Nalika kita ulun dawuh supaya yasa negara ingkang winastan Kendra Prasta, negara kajiman mapan ana ing Wanamarta. Negara Kendra Prasta nalika semana ulun dawuh kelawan Jim Yudhistira bangsaning Jim miturut itunganing panjenengan ulun madheking negara Kendra Prasta wis ana 1000 taun bangsaning Jim gone mapan ana ing Wanamarta kebareng paduka paring dawuh ing kados mekaten mugi kebareng Mbah Barana dhateng ingkang abdipun Anggara Parna Citrasena wonten timbalan ngemban dawuh timbalan ing Wang Pikulun Jatimurti lamun negara Kendra Prasta ya Wanamarta wis titiwanci kababar kamanungsan tetegesipun kados pundi ana titahing ubathara ingkang bakal nampa kanugrahan gedhe kangaran negara Kendra Prasta wonten ingkang tinuding dening Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah tanana liya kejawa amung wayah ulun para Pandhawa ya pancen mengkono nembe sak menika kula mangertosi ingkang winastan para Pandhawa. Dene apa ta wigatine dening kita ulun piji? Anggara Parna, dina samengko wis titiwanci negara Kendra Prasta kababar kamanungsan wonten ingkang kudu nampa kanugrahan ya kuwi mung para Pandhawa. Gandheng kita ku minangka kebangsaning Jim. Monggo kami tuwaning bangsaning Jim. Nalika semana kita ulun paringi pusaka pengapesaning bangsaning Jim siji Lisah Pranowo loro Watu Watu Timpuru angka telu Oyot Bayuro katelune minangka dadi telu pusaka mau tumuli paringna marang para Pandhawa kados pun dianggen kula saged mangertosi para Pandhawa jernaminipun Pandhawa kemawon kula nembe mireng sak menika titikane kita ledhang ana ing sak dhuwuring Wanamarta. Lamun kita weruh satriya ingkang kadherekake perpat panakawan catur cacahe ingkang ragane sarwa kuciwa ya kuwi ingkang winastan panengahing Pandhawa pusaka paringna marang puayah ulun kangaran Raden Permadi iku ingkang sayekti bakal kuat nampa kanugrahan saka ulun wujuding pusaka pengapesaning bangsaning Jim mekaten sawise kita maringi pusaka telu Blabarana munggah sejatine Wanamarta lan critakna munggah sejatine negara Kendra Prasta dene pandul Pandhawa kewajiban nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab pustinuku kanthi laku prihatin wiwit Pandhawa kuncung nganti gelung wiwit Pandhawa jabang nganti claprang wis dilakoni kanthi laku tapa brata mula wis sak traju sak bobot yen to Pandhawa nampa kanugrahan saka Sang Hyang Jagat Jatimurti wujuding negara Kendra Prasta Jimanggara Parna. Palugon laguning lekas lukita linuting kidung. Kadung kadher ngamomong memangun manah. Menawi tetelo mekaten sampun cetha pangandika paduka kula tampi samendhang boten wonten ing karembit dinten menapa kula kalilanan ngupaya wonten pundi dunungipun para Pandhawa utaminipun ingkang nami Raden Permadi ingkang titikanipun kadherekaken perbat punakawan catur sesuk ngenteni apa dina iki uga kita budhalo sebab yen to nganti suruping surya mengko Kendra Prasta mboya kababar tegese ulun bakal nampa pak dukaning Iwang Pikulun Jatimurti lho niki menawi kula mekaten kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik caning Jim ulun pribadi ngembakal mrepekak mrepeki kelawan Yudhistira sak kadang kadian ana ing
Negara Indraprasta niki ngestakaken dawuh Paduka Sang Hyang Wiwikulun Bathara Indra. Pining Wana Marta Negi Sang Bratasena nalika semanten ginakaken daya kekuatanipun Aji Bandung Bondowoso Wungkal bener dilananipun ingkang paman ing Mandira Jajaran nggih Sang Gandamana pos prapteng tepining Wana Marta eling-eling alas gawat kliwat ningit kepati satu moro satu mati jalma moro keplayu saka rungkuting alas nganti ora iso tinrabas ora ting Sang Hyang Pratangga Pati mila katon sintru telenging Wana Marta. Parandene Sang Pengawak Waja iki mboten nate mundur saking geguntur, mboten nate mendha saking pangrerepa. Pantuk kepuntoning tekad sigra miwiti babat. Nalika semanten sigra anjebol weksa-weksa ingkang ageng anduk iris sela-sela pating jalempah polahe nganti kaya bublah srangkla candrane.
Sita Pandhata ta Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Parayang Wisikan Magulingan Lima Iki ora pangling jim dam darat inggi Gusti Pati Melayu-melayu sipat kuping sajak kaya kami gila neneng opo mugian datus neng kawuningan Gusti Pati naliko semanten kulo jagi wonten tapel wates negari ing Ngindro Prasno inggi Wono Marto boten ngerto sangkan paranipun wonten satu giling makhluk ingkang wujud jalmo menungso piyayinipun gagah pideksa gudhek wok simbar jojo teko wantun ngerisak pepasrening Wono Marto inggih Ngendro Prasto tata lair ngrubuhaken wreksa ingkang ageng dukiri sila ingkang ageng nanging batos menika menawi dipun periksani mawi tata batin piyambakipun ngrisak pepasrening Wono Marto wujud candi candi tuwin beteng beteng kepasrening praja ing Ngendro Prasno dipun risak dening titah menika lho ana menungsa soroh nyawa teka wani ngrusak marang pepasrening negara ing Ngendro Prasno ya ing Wono Marto yen nganti kadenangan dening ratu gustimu ya sesembahane awake dhewe sinuwun Prabu Yudhistira apa ora awake dhewe bakal nampa pidana ingkang abot lajeng kemareng paduka aja ana ingkang melu-melu tak prepekane kaya pengin meruput tinjo ya mani menungsa iki sajake kebangetan gonmu ngumbar marang pepinginan Raden Mandeko wah ono wujuding wawujudan yen tak matke katon ilang nah yen tak kedepke katon cetho iki wujuding opo mokal kowe iso weruh wutuh karo aku bangsaning jim kowe bangsaning jim ya jenengmu sapa aku sapu jagat pangkatku patih negaramu ngendi ya iki negaraku kene wujuding alas bebundutan teko kowe ngaku iki wujuding negara panjen yen ditonton nganggo tata gelar lair kene wujuding alas nanging batin kene wujuding negara ya iki wujud negara kajiman ingkang winastan negara ing Ngendro Prasno Raden kowe ngrusak pepasrening praja ing Ngendro Prasno kowe ngrubuhake wit-wit gedhe ndukuri watu sing gedhe tata lair sing mbok rubuhke pancen wit geng gedhe nanging batin kowe ngrusak pepasrening praja ing Ngendro Prasno sing tak rubuhke wujud wit sing tak dukiri wujud watu perkara wong liya ngandhakake kuwi pepasrening praja mangsa boronga iki negara bangsaning jim aku menungso kowe jim derajate dhuwur menungso tinimbangane jim malah kowe matura karo ratu gustimu kowe minggato sawadya baramu papan kene arep tak gumukti karo dulur-dulurku papan kene arep tak babati arep tak gawe sewijining papan kinarya mukti dulur-dulurku kabeh wah sumuk nyawamu keparat
kowe bakal nyingkirake para bangsaning Jimapa kira-kira wis serep nyawamu. Ora ana jamak lumrahi menungso kalah karo bangsaning Jim. Nadyan dumadining beda nanging antaraning Jim lan menungso idrajate dhuwur menungso. Aku dumadi saka bumi, kowe dumadi saka geni. Balio marang papan asal mula buka makrek jangkamu sirna marga layu ha. Iki aku ngerti ene menungso kulite kandel tak cokot siungku ora tedas tak tibani tangan ora dirasakake wah banjen digdaya sekti kalintang jayaning perang naing opo mung tekan semene kekuataning patih sapu jagat kowe kena daya kemandenku tambang sutra jala kencana iso nglawat meguru karo kowe selawe taun Raden. Wala dalah
Sambata we. Penodaya kemandenku tambang sutra Jala Kencana. Kowe ora iso nglawat kaya kepulut pedhut peteng. Kowe saya kepingin nual saya kenceng gone mulut pedhut peteng. Suwe-suwe kowe ora iso ambegan kowe mesti tekaning pati. Ayo Sambata we Raden. Wah. Permati. Kaya jado-ado saka aku Puntadewa kakangku. Wah, awakku ora iso diobahke. Saben budidaya obah. Wah, saya kenceng. Kaya ana sing naleni karo awakku Permati. Wah, Puntadewa aku nang kene arep mati Puntadewa. Kula ing atase Kakang Mas Bratasena kuwi pengawak go ngaluhur nanging lha kok Permadi kaya kelangan lacak mlebu tengah ing alas Wanamarta. Alase pancen terlalu luas. Dadi nyuwun mangapunten mesti mriko menggok ngulon sampean mboten ngerti lereting. Ora ana wong tuwa tak kepruk bota ora. Ana wong kok rating. Ana garing kowe ngerti ora? Ndaramu nendi Ndara Bratasena arahe le babat mau. Waduh, ayo ora ngematke kok. Kowe iki melu kuwi kon ngematke. Lah wong aku rupane terus malah obek jambu mete ya terus. Ayo ngelak kaya ning tengahing alas ki rumangsane padake. Gong, kowe ngerti Ndara Bratasena ora? Minggok nendi? Aku ora paham. Lah kowe iki mau ya ngopo? Wes aku mau enak nang alas ki le merem kerep wae terus. Mergane anggere weruh tikungan ana watu gedhe ki rasane kaya ana memedine. Mengko aku ora memedi ki. Wedi. Ha iya. Wah. Permati. Puntadewa aja adoh-adoh karo aku Permadi. Puntadewa aku ra iso nglawat Kakang Semar. Wonten dawuh ana swara. Pripun? Ana swara. Cobi. Kayak ngopo ta? Wah. Macan. Ampun mriko, nika sarang macan. Mula garing, wonten dawuh, kowe sing isih rada enom. Kupingmu mbok menawa isih cetha. Lah sampean dawuh ya karo tuwekan. Arah ora mundur. Wah. Permati. Puntadewa aku mati nang tengah ngalas. Swara apa nala garing? Senso napa nggih? Paling Ndara Bratasena kang roko nyilih senso. Kesel terus li negor ngangge senso. Pitrunun rene kupingmu sing rada apik. Minggat. Minggat. Iya, iya. Rungokno Petro. Sekegri di kondoro. Ora. Unine piye? Matut ngomong. Saya tak golek sing areng guyu sapa iki sing areng guyu. Ayo.
cengelmu kowe ora ganggu iki lagi ngrungokke swara tatut tatut kok kan jambu mete Permadi aku tulungono mundo lewo aku tulungono mboten nonton niku minggat urung dikon gong urung dikon mesti aku terakhir kok oh iya minggat nek aku wis ora wah Permadi mundo lewo aku tulungono oh golek Sarmadi oh Sarmadi iki kurang dawa ngene niku sampeyan ra jijik napa kena idu kula lambe kok dobok-obok kowe iki wong sing ngeyel dhewe ning nek ora ana kowe rasane cemplang betul rungokno rada cedhak kono wah Permadi Bunda Dewa aku ora iso ambegan terus dilokno kae kok ora bali-bali kok Delora. Ngapa e? Kowe iki ngrungokke swara kok micak tetengok nang isor wit. Silir e, silir-silir. Sudah krungu ora? Urung. Aku iki mung micak wae ora turu kok dipengpengke. Wah, Permadi. Permadi aku tulungono Punta Dewa. Aduh, ketiwasan Raden. Ono apa Bagong? Sik kula balenane. Ae ra mung ngentek-entekke wektu ae nek ora. Truk. Kene aku dipunji. Ngopo dipunji? Main suarane cetha. Ya. Ayo kae sik. Yo, yo. Oh. Waduh. Wah, botenan kowe, Gong. Heeh. Wis dirungokke, dirungokke. Wah. Permadi. Permadi. Kowe ora kurang ajar ngono kuwi. Dipunji kakane kok ngentut iki lho. Ketrucut e lah. Ha gulumu kecilian lah ku megagah iki kaya kurang ngombo. Wis krungu ora kok. Waduh. Ndara Bratasena suarane to. Sajake matur Ndara Permadi. Ayo yo yo. Ndara Permadi cetha Waldata wela-wela menawi ingkang sambat-sambat menika mboten sanes kejawi namung ingkang raka Kakang Mas nggih Kakang Mas sing Kakang Mas aku wae kowe ora usah nembut Kakang Kakang Mas Bratasena Kakang Mas kena ngopo mboten ngerti kok waduh Permadi Bunda Dewa aku tulungono aku ora iso ambegan ngonten iku asmane kumat saja sapa sing kena asma Ndara Bratasena Ndara Bratasena iki bendaramu kuwi sehat wal afiat kok ngunekke kena asma nek mboten kena napa-napa mesti katriwandan teng jero ngalas yakin kula mboten pripun-pripun Ndara Bratasena nek ora ditulungi ngrekoso reng ayo dhe mangkat ora. Wah, iki nek ora marani Ndara Bratasena. Iso ntentekan iki ora. Alhamdulillah. Iso gawe senenging dulur-dulurku. Tak terima-terimake ora masalah. Iya, iya. Titik ana. Ah.
wis suwe lah aku nginceng ngantil jase Bagong. Aku ya iya. Aku mangkel bola-bali nek nyeluk bapakne marmir-marmir. Loro atiku, aku seneng yo. Bagong iki nek bojoku ku memen iki lek ngindik. Terus-terusan. Iki lho dong rasane aku. Aku do tekan ati lek do dendam karo aku. Oke, oke lah Mas. Asine aku ora trimo gajul sirahe. Puas. Aku ya puas. Wis ben. Dok kaya ngono ya. Tak indik saka dhuwur. Aku wis ngerti. Tutupi dom jati. Buka sik. Toman wae. Campur lur lemah. Tutupi dom jati kae. Wur-wuri lemah mesti do ora weruh. Kapokmu kapan? Puas rasane ngati. Wah, canmu kira. Ora nganu ngene iki ora. Hei. Hei. Mudar kowe. Ayo, sumbara kowe. Eh, Bagong kurang ajar. Iki piye iki? Iki, wah, nggo guthek barang. Weh, lah setan. Eh, aku dunggahke. Aku dunggahke. Eh, ah, sone ora kurang ajar. Eh, iso iso. Yo, awas, mancat, mancat. Yo. Minggir mar, minggir mancat pinggir. Yo. Aduh. Wah, keneng dhewe aku. Ayo, mangkat yo. Sing gawe jugangan sapa? Aku. Kok kowe gawe jugangan anu ngapus-pusi bapakne? Ha ngopo gak jelas aku? Lho, aku ora sengaja. Ora sengaja apa? Nilu ndara kok. Kowe ngomong maksudnya gak jelas aku. Wewe. Ayo. Ah, semar kecemplung dhewe aku. Ayo gek nuntuti Ndara Janaka. Ayo, Semar iki sok senengane ngedak gojek. Mambut ote iki. Kok ote iki? Mer, cawek kono. Aku penyakitan po ya. Ora krasa kok dadi metu dhewe. Dar kowe to Kang. Santak apusi nang jugangan kae to. Oh, kae jugangan po. Heeh. Endi kae ngono? Wo, lah ngisore to kono. Aman karang aku sok ora susah karo. Weh, gong. Setan ora. Untung aku dhuwur. Wah, duh dadak wisuh iki. Reng tak andani reng, aku tidak pengen tahu. Apa lho reng, gak ora pengen ngerti, aku pokoknya ora pengen ngerti. Ngoro sang Arjuna ismunya kang kamanungsan
kasrepan tingkaing mungsuni ran bodho kadang ing nuwun sewu sampun kerja ing penggalih Raden kula ing merpeki dhateng jengandika Raden ana sawijining brahmana yaksa ingkang merpeki kelawan laku ning Permadi nggih dipun tepangaken kula menika brahmana saking pertapan sumur gumuling dirine kula menika bangsanipun jim namung kula madeg pandita wonten ingkang sudi mestani dhateng kula kula pun Anggara Parna inggih Citrasena Anggara Parna ya Citrasena inggih wigatine apa nyuwun pangapunten menapa panjenengan ingkang nami Raden Permadi? Iya, pancen bener mengkono. Wah, oh, naing ngaten boten klentu anggen kula merpeki dhateng panjenengan. Wonten menapa? Pindah rada kono Anggara Parna. Kae dong apa to, Kae? Adus. Ayo adus. Wis wis apa? Ndara Permadi nganti ngono. Eh, Sus. Kok cemplungke kali lho. Eh, Petro aja kurang ajar. Aku ki ra ngopo-ngopo. Wis. Yo mandi yo. Ayo. Ayo mandi. Mengko tak kosoki wis. Ayo. Iki edan. Karo wong tuwa nggo dolanan. Mambu lho mer asli aku aja cedak-cedak kowe. Gilani tenan. Sing getepol jarik. Irunge do buntet. Aku e mambu bakmi goreng. Iyane do mambu apa? Raden, ana dawuh apa menemban? Menapa paduka ingkang nami Raden Permadi lan peranganipun para Pandhawa. Iya pancen mengkono. Lah ing ngaten mboten sisih panggen kula mrepeki dhateng Jengandika. Kula dipun utus Sang Hyang Bathara Indra kaya ngono kok ra gelem adus. Jos. Iki nek ra ganti jero nyaosaken keringkianipun bangsaning jim. Pusaka tiga wujudipun watu timpuru, oyot bayura lan lisah pranowo. Menapa to sababipun dene Jengandika kok kaparingan kanugrahan amargi ingkang raka nedheng babat Wanamarta lan mugi andadosna ing kawuningan. Papan menika sanes wujuding wana nanging negari kajiman. Wondene dawing wang pikulun Bathara Indra Pandhawa ingkang kedah nampi kanugrahan negari Indraprasta ingkang badhe kababar kamanungsan. Mila kula aturi sumusul ingkang raka menawi perlu sedaya Pandhawa gangsal jangkep nasak telenging Wanamarta langkung gampil anggenipun badhe mbabar negari Indraprasta saged kamanungsan saengga saged dados sarana muktenipun para Pandhawa Raden. Menika wujudipun watu timpuru wujudipun lisah pranawa lan oyot bayura watu timpuru menika menawi dipun sawataken bangsaning jim saged lebur tumpur tanpa dadi oyot bayura menawi dipun sabetaken bangsaning jim saged lumpuh mboten nggadahi kekiatan wonten lisah pranawa menawi dipun usapaken wonten ing netra saged nyumurupi sedaya bangsaning jim Raden yen to pancen kaya mengkono penemban tak tampa sepisan malih kula nyuwun Pandhawa jangkep gangsal kedah merencangi Raden Bratasena anggenipun babat Wanamarta supados enggal gampil ngasoraken bangsaning jim
yen to pancen mengkono aku nedo nerimo banget penemban. Ben. Apa ingkang wis mbok ngendikake bakal ndak lakoni nggih. Kula ingkang badhe ngawat-awati jeneng ngandika Raden Sangking Dirgantara Raden. Oh. Nun Melayu ingkang banter Kakang Mas Punto Dewa ingkang mapan oneng pepungkuran gendongan tindak merini kelebu adi diku pinten tangsen gendongan tindak merini Petro saniki iya sebabe ono wigati ingkang bakal ndaturake Kakang Mas ongge ngistaken dawuh Yun pamit dinten sak mangke bidal iya Petro Ponokawan rikat ngomong gitu loh iya Ponokawan ngistaken dawuh Doro Punto Dewa Sewu Pati Agung Mangsami. Iya ya Petro ana apa? Ngaten lho Punto. Sawang nang semono Doro Punto Dewa menika dipun dawuh dening Doro Permadi ing nalika semanten pinanggih kalian Jim namipun Anggara Parno. Iya saban. Lah mlayu ngaten kira. Tumunten dinten samangke Doro Punto Dewa menika dipun dawuh supados enggal dipun gelak lampahipun tindak wonten lebeting Wonomarto. Lan kula dipun utus Doro Punto Dewa supados anggendong Doro Permadi. Tro, ku balik ora rasa kesusu. Diutus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Ralat. Kula dipun utus Ndara Permadi nggendong Ndara Puntadewa. Aku arep tok gendong. Nggih. Lah adikku loro menika dados kewajibanipun Bagong. Eh. Napa? Aku ki mengetutke. Kowe abdine sapa? Abdine Pandhawa. Ndara nggendong ndara pinten tansen ora gelem ki. Potong bayarmu ye. Ya ora ngono. Tindake. Ora kuat loro. Boko siji. Nek bolak-balik. Wis pokoke ndara menut tak gendong kowe nggendong ndara pinten tansen. Ora tekan kono gecek sirahmu. Monggo. Iya yo Petruk Permadi menyang ngendi teng rika? Pundi to? Lah iki. Oh. Dirangkul kok ora kena. Pun? Iya. Kendel, ora usah obah-obah. Niki 120 km per jam. Iya. RE King. Iya Petruk. Kendel ki? Iya. Yuk. Nang sirah yo sijine gak wis rekoso iki loro e gek bobote kaya ngene wis gek mlayu Bagong nggih mun santai mawon kanang yo sing jeneng ora nang iki ora wah ngrekoso yo yo aduh Wes alon-alon mawon. Mengko ketinggalan Kakang Mas, ketinggalan mboten napa-napa. Ndara, opo? Sing awal-awal sinten? Lambeku. Saking bantere. Nganti keder Petro. Oh, nggih dialonke, ngono ta. Satriya kok
Menten yo apa apa. Dalon ki mle? Iya alon bae. Ala. Tak madhep Rono Petro. Cangkemku kena angin. Keder kabeh. Oh, wau sampean lima pan yo anjir madhep Rono kok yo. Siap? Iya Petuk 150 km per jam. Aku wegah nek carane ngene iki. Nganggo nabrak ya apa-apa. Iki ora maju-maju. Abot ngarep. Wis kendel teng mriki. Ngrekoso tenan. Sesuk meneh rasah sok aneh-aneh. Aku wegah kowe nek kongkonan Petruk. Petruk nduk kapake Kakang Mas. Kulo sok banter niku nun sewu tutuke keder. Bareng kula alonke. Karo bendoro kok ngepleh-ngeplehke. Adi kundi Bagong. Mandap. Terus mundur. Iya. Aku wis nang kene. Mundur iki sing abot. Iya, iya. Kepleh-kepleh napa nggih? Kepleh-kepleh ndasmu. Endi, Gong? Semaput. Semaput kok omong. Aku tahu wis semaput omong. Aku harus semaput. Wis biur. Semblung kali ya, Gong. Edan. Kakang Mas opo yai? Dawing Jimanggara Parno ki nen bidal. Sedaya Pandhawa jangkep wonten ing Wanamarta. Yen to pancen mengko ayut yai digelak laku mungguh kula dherekaken kakang. Aku bermati. Eh, kengeng nopo niku keng roko kengeng nopo ndoro? Aku dhewe ora ngerti. Lho niku keng rokok kengeng nopo ndoro? Apa Petruk keng rokok? Petruk iki pancen lek njaluk apa-apa kok bahasane wangun. Wah, Petruk. Nun. Awakku kena kaya ngene iki nek dinggo gelawat. Aku pengen budidaya metu saya kenceng, saya kenceng. Kenapa ya, Gong? Ora ngerti aku. Gus, apa Metro? Pengandikaning Begawan Anggara Parno dibuktekke. Buktine seranane apa? Lho, oyot Bayura digunakke. Sabet oyot Bayura. Iya, pono kawan. Thank you.
adi kowe tak kandhani. Mula aku njaluk kowe jado-ado saka Bratasena. Iki dudu wujuding alas, nang iki wujuding negara, negara Kajiman. Aku wis ketemu dhewe karo Nayaka negara Kajiman, malah aku kena daya kemandene ora iso obah. Nanging tumrap Bratasena, bangsaning jim kudu kalah karo bangsaning menungso. Aja mundur, ayo digelak lakune berarti. Toto gati wisroyo Indriyak sosoro maruto pawono Pono margono Om om Samirono lan warayang Misian magulingan limo Om Pati sapu jagat Suwan nono yang ngabiantara ningsu nono wigati opo Nuhun sewu sinuhun Duso menopo yang badi kulo sandang dini kulo mboten kating balan toko wantun ngabiantara ngerso Paduka Gusti kulo Prabu Jim Yudhistira Mugian dadosno yang kawuningan Bili sak mangke wonten titah ing ubathara ingkang wujud menungso ingkang wantun ngerisak telenging wana marto Toto gelar ngrubuhaken werksa tuwindu kiri sela ingkang ageng nanging batos ngerisak bebeteng tuwin candi-candi pepasrening projing Wanamarta samangke saged kula lumpuhaken mawi daya kekiyatanipun ingkang abdi pun patih sapu jagat Purbawasisa wonten asta paduka kula sumanggaken anggenipun badhe paring Purbawasisa lan pawukuman dhateng titah menika sinuwun Dandun Wacana Yudhistira kakang kuwi Danang Jaya wonten timbalaning adawuh Tripala Dama Granti wonten timbalan Kakang Prabu iya wonten timbalan Kakang Prabu Ana titah ingkang mulang sarak waninrajang marang wewaler iki bumi kamardikaning bangsaning jim teka ana titah wujuding menungsa ingkang wantun wani ngrusak marang pepasrening negara ing Indraprasta wis umuk nyawane kepingin tinjo marang kayiwanganing Bathara Yama dipati ayo yayi digelak lakune menungsa kudu pinatrapan pidana sak traju sak bobot kelawan keluputan yai
Gun Sang Hyang Bathara Indra ingkang Hunyang Madyapada merpeki dhateng jasad kula. Ya, Yudhistira. Dandun Wancana Danang Jaya Tripala Dama Granti. Ulun ingkang prapta ngabiyantara ning negara Indraprastha kene. Kasinggihan sabda pangandika Paduka. Menapa badhe paring pidendan dhateng jasad kula? Ada kaduk ati kajron menampa. Yektine praptaning ulun ana ing wana marta sayekti mung bakal paring dawuh kelawan jeneng kita Yudhistira. Miturut itunganing Sang Hyang Jagadgiri pratingkah nggon kita dadi nalindrana ing wana marta ya ing Indraprastha. Dina samengko wis ganep 1000 taun anggen kita dadi makutaning bangsaning jim. Mongko sayekti negara Indraprastha iki bakal kababar kamanungsan tegese nggon kita bakal urip ana ing jagat minangka dadi rajaning jim kaya wis rampung kewajiban kita. Wondene sapa titah pujangkara ingkang bakal nampa kanugrahan wujuding negara Indraprastha tanana liya kejaba amung para Pandhawa. Ingkang kapandhegan ya kuwi si Bratasena ingkang miwiti babad wana marta. Kita jawani pisan-pisan ngrangsang sarta jawani pisan-pisan nandingi marang kekuwataning para Pandhawa jeriku dadi utusaning adil ingkang sayekti besok bakal mbingkas angkara murka. Dene apa to sababe para Pandhawa nampa kanugrahan ingkang kaya mengkono sabab ya mung Pandhawa ingkang wis nuku kanthi laku prihatin lan tapa Brata wiwit urip ana ing alam padhang. Wiwit wujud bocah nganti tekaning dewasa tansah laku prihatin lan tapa Brata. Mula undhu-undhuane ya sak traju sak bobot kelawan ing wis dilakoni dening para Pandhawa. Yudhistira, sadilo maneh para Pandhawa bakal prapta ana ing mapan kene. Kita aja wani pisan-pisan ngembari marang panguasane ning para Pandhawa sabab mara gage wengakno permana jati kita. Sawangen sapa ingkang lenggah ana ing singasana adi palengganing Puntadewa Yudhistira. Katriku mulung mangrempak ing wadya kursa kura reka kiri-kiri ong-ong ronanggono gawe gelari rawang-wang ong Bratasena ana apa wujudan ingkang dak pespadake Catkarton Catora. Mbok menawa iki bangsaning jim ing mapan wonten telenging wana marta. Padha karo wujudan sing nalika semana. Nani bani karo aku wujuding daya kemanden. Wah, sawang Catkarton Catora. Nuwun sewu sinuwun. Dipun tepangaken kula menika pun Yudhistira. Awon tanpa warni kula ingkang nglenggahi negari ing Indraprastha. Menika kadang kula sekawan inggih menika pun Dandun Wacana Danang Jaya Tripala Dama Granti. Apa sababe jeneng-jeneng sira nyembah kelawan aku? Jernyatane sira kuwi wujuding Nalindra. Kula nyuwun pangapunten. Panjenengan jalma wantah utawi titahing Ubathara dene kula bangsaning jim. Derajatipun inggil menungso tinimbanipun bangsaning jim milonaradyan kula Nalindra. Kula kedah ngetingalaken
unggah-ungguh tuwin tata krami kula dhateng teng bangsaning titah titahing Ubadara kados jengandika Raden Puntadewa. Tur malih leres ngendikanipun Sanghyang Bathara Indra. Teka wonten satunggiling jawata ingkang lenggah angemongi dhateng jengandika Raden Puntadewa tanana wonten sanes kejawi namung Sanghyang Bathara Darma. Pukulun sak mangke kula namung pasrah bongkokan. Menawi paduka pukulun sak kadang badhe njabel negari Indra Prasta kula caosaken tangan kula kekalih. Namung mugi dadosna ing kawuningan. Negari Indra Prasta menika pinirang dados gangsal cacahipun. Ingeng wonten tengah piyambak menika winastan Praja Ngamarta. Wondene ingkang wonten Iring Kilen menika winastan kasatriyan unggul pawenang ya ing Jodipati menika papanipun kadang kula pun Dandun Wacana. Ingeng Iring Ler menika winastan kasatriyan Madukara menika papanipun kadang kula pun Danang Jaya. Ingeng Wetan tuwin kidul menika wonten kalih kasatriyan sawu jajar tuwin Bumira Tawu. Menika bapanipun Tripala Dama Granti wonten ingkang tengah menika kedaton ingkang winastan negari Amarta. Menika papan kula anggen kula lenggah dampar negari Ngamarta Kanjeng Raden Puntadewa. Mila sak mangke menawi jengandika badhe njabel negari menika dados pangwaosipun para Pandhawa kula namung sak dermi nglampahi. Kula titip negari Indra Prasta monggo kinarya mukti jengandika sak kadang. Kula asalipun saking geni badhe wangsul wonten ing geni malih sinuwun. Kula nderek remen. Dikandara pun pikantuk kanugrahan wujudipun negari Indra Prasta ingkang sakmangke biak sampun ical mewujudan negari Kajiman sampun wenteh wujuding praja ingkang wah luar biasa. Edipeni turya endah sedaya mawa sesotya. Yo Kyai Semar ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan kelawan ngersaning Gusti Maha Nasa. Dene para Pandhawa nggone padha laku prihatin wis kaya mengkene kahanane. Syukur syukur. Waduh. Wong ki nek seneng prihatin sak nggon-nggon entuk kanugrahan ya, Tru. Ha iya. Ndara Pandhawa wis ora bakal sobo ngalas meneh. Ora sak bakal sobo papaning para brahmana-brahmana. Cerabaan kene pindah pertapan kono, pindah pertapan kono. Lah iya, saiki sing entuk negara wis seneng dhewe. Aku ya melu bunga to. Nang isih mambu ya wis ben. Sutuk gagas ora. Mula kang sangga kuwi sadurunge aku metuk kelawan Kanjeng Ibu tuwin Kanjeng Eyang luwih dhisik aku tak mapan sawetara.
tilik marang negara Indra Prasta. Nika pangaos sampeyan Purbawasis wonten asta sampeyan. Monggo, monggo Ndara. Iya, Kakang Semar Bratasena Janaka ayo. Neng kene apa arep nderekke ndaramu mlebu ning negara Indra Prasta. Ayo wis wancine jam 2 ayo. Gara-gara sik, Pak. Weh. Aku melu. Rasa. Ora cilaka nek melu truk asli Semar ki ora tau gelem diumpani. Heeh. Ah dhewe gawe lelucon Semar diumpani ngono mesti dijeglongi dhewe. Rasa wis rasa ben golek rombongan dhewe. Kok aku sing gampang-gampang bae. Ora usah sing angel-angel. Pokoke aku melu. Rasah. Engko ki baul. Nek kowe melu, rasah pokoke wis. Aku gareng karo Petruk cukup, ora usah melu-melu. Aku arep titi tundha gagate ngarang. Ngarang-ngarang jengkulmu mlocot. Wis rasah ngarang, ngarang ya elek kowe iki ora. Wis kana minggat kana. Kana men. Orang Bandung kepatu kowe. Mundur kono engko nek wis rampung wong tetembangan kowe lagi rene. Saya dalu araras. Apyur.